Oke guys, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Alam Komputer TV, channel masyarakat atau bos. Oke guys, kali ini ada mulai dulu. Aku ning nunggu nih family Ngawi sih, keluarga Ngawi, mari ning gone keluarga Ngawi kan ku apa? Karek engko sih engko langsung bablas apa mampir sih ijek bingung paling kok yo soalnya nek langsung kon jemput sing kono Leo yo kangelan jero ngono. Aduh. Mending ku ning gone Ngawi sik mari ngono. Lagi ning gone Blulur. Oke. Lagi perjalanan guys, ini Pak Grab. Oke, saya mulai dhisik sedilo. Guys, jalan rong. Wis rada mendingan tapi yo ning awak sik gak enak tapi kudu tetap semangat guys boleh duwi. Soalnya nilai Pak Kancil sih guys semua soalnya ya ono ya ini tapi aja bangga wae kesel sambate iki awake sik lemes aja. Dadi iki makane awake dhewe iki semangat golek duit, semangat kerja mergo apa? Sing kono mangane yo saka kene. Iya, betul. Sama awake dhewe. Dene yo mikir kono kene yo kudu semangat. Betul. Semangat oke. Bismillah ayo guys. Mari iki langsung apa? Pengen ngerti dhewe langsung. Soalnya wis disuntekno wis di obatno. Mangan ya wis tarak tapi kok jere sambate jek lemes. Bla. Terus. A few moments later. Guys, ki ada teko terminal Surabaya. Guys, ada langsung ngebis info paling teko kono sekitar jam berapa? Pak. Sekitar paling yo jam pira ya? Paling teko kono sekitar 4 jam 5 jam lah. Paling gak mesti kan. Hah? Paling sak jam sak monuminan lah. Sampai Ngawi. Jadi iki ada perjalanan neng Ngawi guys, bar neng Ngawi terus neng Bluro. Bis mana? Ngawi Pak. Oh langsung Pak? Hah? Ngawi Pak. Ngawi Ngawi itu ke Eka. Ki nek nang kene anak lipe guys. Ini lah terminal Bungurase. Rame, lumayan rame lah, yo. Ayo. Lumayan rame guys. Guys, iki menuju Patas, iki rombongan Patas. Kalau orang kayak tinggal lemes-lemes aku gak mari-mari. Iya boy, ikan. Kamu gak operasi? Sugeng. Lah iki apik ora wi? Soale iki ngelis sing apik guys, biasane nek gak sing apik biasa oke sugeng dulu. Soalnya patas lah nek sing apik kalau sing biasa nih regane padha ning tumpahane beda. Kan beda. Jadi ya kuwi lewat ya. Lewat ya. Sing ki bandingan kono. Guys. Boleh sih guys. Sugeng. Ngawi Pak. Terus.
Sugeng guys. Oke guys, iki wis ning gone bis-bisan lho. Ki patas jalur teko Bandung. Dadi nganu teko Bandung. Aku yo maskeran guys. Mas bagus kok enggak maskeran. Itu nanti gimana? Yo maskeran. Kayak maskeran ku yo disuneni Pak SBY. Pak Jokowi. Kita pakai masker dulu guys, kita tutup dulu. Begini guys, bismillah, semoga nanti selamat sampai tujuan guys. Terima kasih banyak supportnya buat semua family subscriber sing support Kalimantan TV. Terima kasih sing wis mendoakan. Alhamdulillah awake wis yo mendingan, cuman yo ya cek tapi wis gaspol rangga gas loro malah ngeluh dhewe malah randang anu randang kerja dadi los ora penak los buka ora penak mah ya malah loro ajur jum. Semangat guys, bismillah, muga-muga selamat sampai Ngawi, kayak nek alangan apa-apa. Nek numpak bis patas kuwi enake langsung mlebu ning jero terminal. Dadi kok iso milih bis, iso milih bis sing apik, karena nek bis sing elek kuwi kan apik elek regane padha patase, cuman kenyamanane kuwi beda lho. Bis kok kosong iki jalure Bandung adu-aduan. Engko paling nyicik golek penumpang neng ndi ngono palingan. Ini tuh masih di Bungur guys, ini masih di Bungur guys. Bungur guys. Ini tuh masih di Bungur guys. Bungur guys. Ini temen-temen family subscriber mesti nganu pengen suwi aku gak numpak bis, suwi gak numpak bis, semoga cepet numpak bis. Bisa mudik lagi, tolong yo corona ini dan mati yo ben wong ben dosa mudik dulur-dulur sing ning gone perantauan luar negeri ben dosa mulai biar bisa pulang, biar bisa ben yo iso kumpul dengan keluarga di rumah begitu guys. Oke. Ini tuh masih di Bungur, lawan sekali, tidak jalan-jalan. Tapi ini sudah di Jopo guys, ini sudah di Jopo guys. Kalau bisnya itu kalau milih HP itu mentul guys. Tumpahannya itu mentul guys. Mentul. Karena ada kan wis tromono numpak bis kan ping bolak-balik di pengalaman. Jadi kayak saran yang family subscriber nek ngebis mini yo guys. Terus juga satu kali tiket ning jopo samar nek kena calo guys. Langsung moro ning nggon bis-bisane karek milih ning parkiran guys. Oke, cus guys. Lagi bis wis mlaku guys. Penake numpak bis patas. Iya, dia kan numpak bis patas anu Sumber Sugeng sing ora lho guys. Milih sing jurusane Bandung. Kuwi mesti wonge langsung ngetol. Tenan, kadang kan enak to bis patas ngetol yo ora ngetol. Pincuk. Tapi nek iki genah ngetol tenan. Ngetol. Langsung ngetol gelem ngetol langsung mesti saka Bungur langsung gelem ngetol paling ki kok mudoke ning gone kadang nek gak ning Mojokerto ning gone gak Mojokerto biasane mudoke ning gone liya kuwi gone dhewe sing kene Kertosono dhek engko mudoke engko tol Kertosono dadi kok kene dhek langsung ngetol teko tol Kertosono terus mari ngono
dia njupuk pelanggannya ning kono. Ngambil pelanggannya di situ, guys. Gitu, oke? Terus nanti nek teko Kertosono tak vlog. Oke, julari pelan-pelan. Iku teko Kertosono, guys. Itu teko Kertosono, engko terus lanjut gas teko Ngawi. Mari Ngawi engko terus ning Blora. Minggu sing kangen sero pedok, ngono ketemu. Oke. Banget. Ijo-ijo iki sekolahane Cemoke, guys. SMK 1 Kertosono wis sekolahane Cemoke. Cah lulusan dhisik. Sing disyuting apa iki? Kayak guys, ikone Kertosono. Nek arep mulai rono guys, nek arep nang omah Kertosono, arahe rono kuwi. Oh wadet. Oke guys, ki awake dhewe teko ning gone Terminal Maspati Madiun. Kita teko Terminal Maspati Madiun, paling dilungkas teko Ngawi. Paling ya kurang luwih ya pirang menit ngono teko Ngawi. Paling setengah jam kas. Terus Terminal Maspati saiki wis dibangun apik, guys. Wis gak kok dhisik. Saiki apik. Saiki Terminal Maspati wis gak kok dhisik. Wis masuk wilayah Ngawi, guys. Sawah-sawah ki wong daerah Ngawi lagi tandur. Musim tandur melon patak melon pari kira melon. Musimnya wong tandur, guys. A few moments later. Alhamdulillah guys, ki wis teko Wates ngenteni jemputan. Terima kasih banyak support dan doanya buat semua family subscriber Rantau Online sing wis support Kalimantan TV dengan tulus ikhlas, bener-bener sangat luar biasa. Karena bagi awake dhewe family subscriber was luar biasa lah, karena doa-doane supportnya sangat, dan pengertiannya barang matur suwun kabeh. pengertiannya doa-doane sangat luar biasa tenan. Pokok semuanya pokok hamba Allah yang support Kalimantan TV, kita semua terima kasih banyak supportnya selama ini. Alhamdulillah ki ya wis teko Ngawi, iki karek ngenteni jemputan, guys. Ngono ae ya guys ya. Terima kasih banyak pokoknya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aja lali tutur bawang, Kalimantan TV anak kos anak kelas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semangat guys posone. Semangat.